Rane becik iki pirang-pirang sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampean iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Ndek wingi winganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. mung sudah komane. Ya iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Oh, iya. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temangi kok. Nggih, apik-apik pancen Nek kaya ngono. disawangke ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya.